Mencekap nggih Pak wektale untuk serban keliling. Sampun cekap nggih. Jan iki dilanjut ngaji melih. Sampun napa dereng? Dalem. Sampun napa dereng? Oh iya wis gampang. Rene Bu, tak kei sithik. Amin Allahumma. Barokah sedayanipun amin Allahumma. Amin ya Allah. Wong kene kok pinter-pinter ya. Allahumma sholli ala Muhammad ya Allah. Wis pinter mengke barokah nggih Bu nggih. Wis pokoke niate ngalap berkah Mbah Ki Ageng Mbatha. Insyaallah wong sing do gesang ning gone pinggire wali-wali. Insyaallah uripe barokah kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah, sak teruse sampean saiki do iling mati. Ngoten nggih. Mati niku sesuatu yang pasti. Kematian adalah kepastian. Mula awak dhewe kudu siap-siap. Soale kematian menika wektune dirahasiakan dening Gusti Allah. Rahasia ora ana wong sing weruh. Nggih napa nggih? Senajana kowe menghindar ning ndi wae bakal dipethuki malaikat Israil. Dawuhipun Allah, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah wa yunabbiukum bima kuntum ta'malun." Artine ngeten Pak Bu. Kanjeng Nabi Muhammad nate didhawuhi Gusti Allah. Muhammad kandakno dateng umatmu. Kul kandakno mat Muhammad. Innal mautal ladzi tafirruna minhu. Sesungguhnya kematian yang mereka akan lari dari kematian tersebut, nggih, tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, mongko wong kuwi ora bakal iso menghindar. Betul apa betul? Sampan wis to arep menghindar. Nek sampan ki aku yakin ijeh ora siap mati. Nggih napa nggih? Buktine apa iki? Buktine nek lara mesti njaluk dipriksakno. Ya ora? Lho iya lagi pilek wae ngangkon putune, ngangkon anake kon nukokno budrek. Ngene apa mboten? Iku tandane sampean urung siap mati. Jeh pengen urip wae. Nggih napa nggih? Ya sing apik ya njaluk umur dawa ning siap-siap. Tegese siap-siap ibadahmu sing akeh. Ngono nggih Bu nggih? Amalmu sing akeh. Agawe bagus khairunas anfa'uhum linnas. Sak bagus-baguse menungso iku sing iso bermanfaat kanggo menungso liyane. Gawe bagus insyaallah iku engko apik sekabehane. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kematian tidak akan bisa dihindari. Ngoten nggih? Mula sing paling penting nggih, sing paling penting awak dhewe siap-siap. Soalnya nek malaikat Israel wis kadung keliling ning gone papasan Jepara. Nggih, ngeten iki keliling, deloki foto didelok siji-siji. Yu ngatemi. Wah, didelok iki. Enek yu ngatemi. Yu sumini. Ana apa ora? Ora ana kabeh berarti. Sing diabsen iki. Mbak Markamah ana apa ora? Maryati. Sukinah ana apa ora? Wis kabeh diabsen malaikat Israel dipadakno wajahe. Lho, iki kok ana iki ketoke wong papasan iki. Oh, digule tek angger wis kepethuk. Hati-hati sampean ora krasa. Nggih Pak nggih. Kadang-kadang wong ninggal, wong ape ninggal lho omongane wis ana petunjuk
aneh-aneh, pesan-pesan dan sebagainya. Ngene mongke, iku wis dicedhaki malaikat Israil. Ning ora usah wedi sampean, ora usah wedi. Sing penting siap-siap. Apa sing perlu dipersiapke? Soale sok ben nang kono iku, nggih. Summa turaduna ila alimil ghaibi wasyahada. Sok ben sampean dibalekno rono, nggih. Sampean diduduhno, diseksekno. Apa sing mbok lakoni ning gone ngalam donya bima kuntum tak malun. Sing mbok lakoni kabeh ngalam donya bakal didudah Gusti Allah. Otomatis sampe duduhno. Ki lho catetan amalmu yu parti dungokno. Catetan amalmu. Oh, yu kamdanah, patonah kabeh nggih. Diduduhno catetan amalmu. Angger sampean kok amale apik insyaallah selamat. Amin Allahumma. Tapi nek catetane elek, oh didenono dadi apa jenenge iki lho, obong-obonge geni neraka, bahan bakare neraka ati. Mula sing do manut Pak Kiai. Nek dawuhipun teng kitab, bekal sing paling gampang niku 3. Pinten Bu? 3 mawon. Sampeyan kencengi 3 iki. Idza matabnu adama ing qata amaluhu illa min salasin. Nalikane wong kabeh ning alam dunya anak turune Adam kok putus ninggal umure entek ninggal nggih meninggal dunia maka semuanya putus kecuali 3 perkara. Kabeh ditinggal kabeh, duwe bojo ayu moblong-moblong ya ditinggal. Duwe mobil sing kinclong warnane nggih ya ditinggal. Kalungmu Bu, kalungmu gelang kok pirang-pirang kok sampeyan ninggal ya bakal ditinggal. Mula nak duwe kalung ora usah suwe-suwe didadekno duit terus disedekahno. Lah nek sampean mbok simpen didol anake ra entuk, ya Allah, engko nek ninggal kabeh ditinggal, malah bojo sampean kawin meneh, akhirnya gelang kalung sampean ditemuk bojo anyar. Lah sakitnya tuh lah kuwi. Mula ya Allah, 3 tok sing bakal digawa. 1 sodakotin jariyatin, sodakoh jariyah. Bu, saya yakin wong kene wis do paham sing jenenge sodakoh. Betul apa betul? Pak, pun paham nggih? Nek sodakoh jariyah. Jariyah itu maksudnya sing milih-milih. Berarti sodakoh sing diamalno, sing ganjarane milih-milih. Nah, contoh disodakohke ning gone tempat-tempat ibadah, musala, masjid, termasuk makam ngeten iki nganggo kemaslahatan umat. Nggih napa nggih? Ah, ngeten niki ganjarane milih sodakoh. Nggih sodakoh ku perang-perang. Termasuk nyantuni anak ya, yatim, fakir, miskin dan lain sebagainya. Nggih, orang-orang tua yang sudah jompo, nggih, rondo-rondo, ora anak rondo. Ya toh, rondo jeh rasa kok. Nak rondo tua iya, tapi rondo rasa engko sik delok sik. Nggih. Sedekah. Bu, sampean nggih ahli sedekah nggih. Alhamdulillah. Mung pesen kula ngeten tok, aja sampe dadi wong sing bakhil, cetil, ambet titil, puentil, karet, kotot-kotot, pahit, gaber-gaber, telo goreng. Ora doyan, kucing pedus ora doyan. Ampun dadi wong sing bakhil. Apa meneh mbetitil, cetil, pentil, karet, kotot-kotot. Gulune kena dinggo ndeplok gemblong. Ya Allah, naudzubillahi min. Soale nggih as-sakhiyu qaribun minallah. Wong lomo ahli sedekah kuwi cedhak rahmate Gusti Allah. Tapi nek al-bakhilu ba'idun minallah,
wong bakhil kuwi adoh saka rahmate Gusti, malah dicedhakno teko neraka ku nek wong bakhil. Tapi nek wong lomo iku dicedhakno saka suwarga. Wa qaribum minanas dicedhakno dikancani karo para menungso kanca-kanca do seneng nek wong lomo. Nek wong gething sampean seneng apa ora? Sampeyan dikanca nyengit ku seneng apa ora? Mboten seneng to. Ah mulane ya Allah, mula sing do sedekah nggih. Nek urung duwe gayane aku ngene iki lho, Bu, nak diganjar sugih aku pe nyumbang makam ke tak bangun aku dhewe kabeh. Ya apa ora? Tapi basa sugih lali. Betul apa betul? Nek wayahe ape calonan wah temenanan janjine. Tapi nek wis bar calonan lah. Oh ngono. Mulane sing hati-hati ya Allah. Mula dulur-dulur kabeh ayo disregepi sedekahe karena iki sok satu-satunya salah satu telung perkara sing bakal iso nyelapno awake dhewe. Ayo dulur do sedekah supayane rezekine kanthi niat ikhlas mana muga-muga pikantuk barokah. Ora ana orjene kok tak orjeni lambeku dhewe, Pak. Ya Allah, do nyantuni anak yatim uga marang fakir lan ditebihno aja nganti dadi bakhil apa meneh malah dadi wong kang cedhil ala cedhil lali janjine bandane jarene disedekahke apa sira ora rumangsa ning akhirat bondo ditakokno. Yuk keteplaki ayo aja lali sedekahe supayane mulya uripe ditebihno Pancabaya muga-muga besok munggah suwarga salatullah salamullah. Ayo ala sareng-sareng selawatan Bapak Rasulillah. Kajian ngene iki nek diiringi ora grupe dhewe jan kuwesel tenan kiyaine kok. Nyanyi dhewe diorjeni lambene dhewe ya Allah.
Wes muga-muga iki Bu iki ngenang-ngene. Bu. Apa kok ngenang-ngene apa? Wes alon-alon ora apa-apa, penting ikhlas ya Bu nggih. Barokah sedane pun amin Allahumma. Nembe entuk siji jeh loro iki tak lanjutno apa ora loro iki? Lanjut. Batinku tak tambahi siji, engko sing siji tak terusno nak ana sing ngundang neh ngono piye? Lanjut. Iya. Siji sedekah jariyah. Nomor loro au ilmin yuntafa'u bih, yaiku bekal sampeyan sowan ning Gusti, sampean ben selamat, sampean kudu duwe ngilmu sing manfaat. Ngilmu sing manfaat niku pripun Mbah Yai? Ngilmu nek sampean ngaji ngeten iki entuk ngilmu nggih to, dirungokno lebokno ati terus dilakoni niku dadi ngilmu sing manfaat. Ngilmu manfaat tur manfaati, nek manfaati ditularno kanca-kancane ngoten niku saged manfaati. Dadi ngilmu manfaat tur manfaati. Sampeyan ngaji dikandani Mbah Yai, Bu, nek salat ijen kuwi ganjarane mung siji, tapi nek jamaah ganjarane malih 17 derajat. Ngono kuwi terus sampean lampahi. Ning musala ya sregep, wayahe magrib adzan ya mesa ning masjid. Ya iya nang adzan nang ratan ya ditabrak truk. Adzan mesti nang lakoni jamaah. Ya Allah, sing tenanan nggih Bu nggih. Jamaah diniati ngabekti dateng Gusti Ilahi Rabbi ya Allah. Manungsa dicipta dening Gusti Allah niku tujuane sakbenere mung kon ngibadah dateng Gusti Allah. Mula sing tenanan wong kene kadang-kadang sing kula temoni menungsa kuwi lho sedina tak dinane tangi turu mesti sing dipikir nggih tangi turu sampai ape turune oke do mikirno urusan donya daripada akhirat. Betul apa betul? Sampeyan kula melek tangi mesti sing mbok goleki HP ya apa ora? Engko terus buka WhatsApp ya apa ora? Kuwi tenanan nyoto kok ndi HP ku ndi WhatsApp buka apa ning WA apa ora? Ya apa ora? Anggere apa jenenge tangi turu WA, mapan turu. Esok awan sore bengi wis WA-an terus ngantek mbae bingung ngangkon putune lho ora iso saiki sik Mbah lagi WA-an Mbah. Oh ngono kuwi piye bocah saiki do nyekel HP kabeh ya apa ora? Mula sing ati-ati bocah saiki ngerus HP kalah kabeh. Cah cilik-cilik paut do nyekel HP ya. Ngen kula ngoten kok. Mriki nggih napa mboten? Mboten. Ya berarti kene urung kelebon HP nek ngono. HP wong ning gunung nang alas ya. Ah, bocah-bocah saiki do HP, apa meneh sing wis do game-giman ya Allah. Hati-hati nggih Bu nggih. Wis do lali ibadah, lali maca Quran ya Allah. Ngilmu manfaat. Sampeyan ndek ilmu ayo di ngamalno sing tenanan ben esuk iso dienggo nyelametno awake dhewe. Ngoten nggih. Aja sampai sampean niku enak-enak ning alam donya Allah. Sisa umur kita ini lho Bu. Saiki umur awak dhewe wis pira? Wis nyedaki tuwa. Betul apa betul? Ya Allah, kok siang kau cari harta, malam kau menghitungnya, akhirat engkau lupakan. Tak pernah menyembah Allah, sungguh kau manusia yang rugi. Usia makin berkurang, tak dung dundang duk, tak dung dundang duk. Ngono tok iso ora Mas? Jajal kok iso. Aja di plakdung-plakdung kayak mau. Iki dangdut iki, irama dangdut. Ya. Usia makin berkurang, dosa makin bertambah, waktu habis percuma hanya untuk dunia. Siang kau cari harta, malam kau menghitungnya, akhirat
Bukankah surga neraka dicipta untuk pembeda? Bukankah surga neraka dicipta untuk pembeda? Bila ada yang masuk surga itu karena ia bertakwa, tapi bila yang masuk neraka karena di dunia selalu berbuat dosa, usia makin berkurang, ayo masuk semakin bertambah, waktu habis percuma hanya untuk dunia. Siang kau cari harta, malam kau menghitungnya, akhirat engkau lupakan, tak pernah menyembah. Wah, sungguh kau manusia yang bukit. Wa sholli ala Muhammad. Masuk napa mboten? Hadroe sae napa sae? Awon napa sae? Sae napa awon? Wah iki kok berangkatno mayit. Ya Allah. Wedang kopi dicampur susu. Ora ana susune kok. Iki abang ki apa iki? Kiai kok diombeni sirup ki piye? Ya Allah, wong papasan. Aku lagi iki lho kiai kei sirup kok. Ngene iki sirup terus dicampur susu. Wah, cocok. Wedang kopi disampur susu, wayahe ngaji padha guya guyu, plakdang blang gentuk-gentung. Lah ngono iki kiai iki masamu pelatih rebana barang kok mulane apal kabeh. Oh dituwabuh sing benah ngono ya wis remuk ya ben. Ya Allah, wedang susu dicampur jahe ora ana nang kene. Ora digaweke blak gentang gentung. Lah. Sansaya dalu arep sabyor kang lintang kumutap jumuduling tengah wengi gara-gara zaman edan akeh wong kang laliman lali pangeran jarine wong papasan pamite karo wong tuane pamite pengajian ning jebul malah doyang numpak montor do bonceng golek nang peteng keri-keri ning isor gedang mak plenting telung gara-gara zaman akhir akeh wong kang lali zikir lali pikir senengane nuruti nafsune pikir. Ora eling nek besok ana mlebu kubur ana pitakon malaikat mungkar nakir. Wong papasan sing ora ahli pengajian. Tekanan mungkar nakir alam kubur takoni ra iso jawab godhog rujak polo. Bledhos yu sirahmu. Takoni malaikat mungkar nakir ora iso jawab. Takoni man robuka sapa pangeranmu ora iso jawab malah jawabe pangeranku Diponegoro gecek ya kadroe ora kompak belas kok ora dituthuk gunjure bras rusak ijoli Pak Inggi ngono nak wis to. Ya Allah malaikat mungkar nakir takon gegris ibu titen ana sirahmu jenenge palune danganane gedene sak glugu-glugu penrole gedene sak padha gendong lah sirahmu sepira yu acur mumur sekali gecek takoni ra iso jawab remuk man robuka sapa pangeranmu ra iso jawab pangeranku Diponegoro gecek ya lanjut ngono ku ya ditabuh kabeh wong 17 ki nabuh kabeh cek-ceke barang ngono deres ngono walah awet mau kok ora cerdas Pak Junedi Pak Arifin ya Allah rebanane kok apik men ya Allahumma sholli ala Muhammad. Zaman akhir hati-hati nggih Bu nggih
akeh laknat, akeh pengkhianat, akeh penjabat do pengkhianat. Betul apa betul? Wong gede senengane mikirno waduke dhewe. Wong dhuwur angel diatur. Betul apa betul? Wong jujur malah saya ajur, wong bener diincer-incer. Wong gede do mikirno waduke dhewe. Wong cilik diangkrek-angkrek, wong melarat dicotat-cotat, wong miskin disin-isin, wong bodho digru-gru. Ayo! Kaget bae. Ya Allah ngene iki grupe ana orjene tambah enak neh ya Bu. Nogong ana gamelane marem neh ya Allah muga-muga Pak Inggi sapa mang Idam ya Pak Inggi Idam muga-muga sok nganakno antarane ngundang komplit sak wayange Allahumma. Sing nomor 3 gelem nomor 3 ora gelem ya nomor 3 awaladen salikin ya do'olah sing nomor 3 Pak Bu sangune wong besok nek sowan dateng Gusti Allah meninggalkan dunia sing perlu digawa nomor 3 yaiku duwe anak wong sing soleh. Sampean Bu kudu awit saiki nyetak anake ben dadi anak sing soleh kuwi pripun to Yi? Soleh kuwi anake bisa barra walidehi iso bagusi wong tuwa lorone duwe akhlak sing apik ora maneni wong tuwa karo tangga teparo ya budi pekerti luhure apik sopan santun nek omong karo wong tuwa basa. Sampean nek karo bojone basa napa mboten Bu? Mboten. Ya Allah. Karo bojone kudune basa. Nggih, karo wong tuane sebagai anak ya Nduk. Anak-anak nggih sacilik-cilik ya Allah do pengajian muga-muga sok ben dadi anak soleh-solehah. Amin Allahumma. Soale satu-satuna sing iso nyelametke wong tua loro ya mung anak aja nganti anakmu mbok umbar, ora mbok kenalno agama, ora mbok pondokno, ora mbok sekolahno agama. Sekolah umum monggo, ning dikon karo nyambi ngaji. Nggih Bu nggih. Soale riset nggih, riset membuktikan bahwa anak-anak yang tidak mengenal agama, tidak sekolah agama, mereka tidak mempunyai etika, tidak mempunyai akhlakul karimah, ora duwe tata krama, ora duwe sopan santun. Betul apa betul? Mulane dasar pondasi kita ben dadi anak soleh, didik agama, kawit sekolah TPQ, madrasah diniyah, sanawiyah, nggih, aliyah dan lain sebagainya. Misalnya SMP, SMP Islam. Pemene SMP, SD tok ya sore kon TPQ. Dak ngoten nggih. Insyaallah sing nyelametno wong tuwa loro, aja sampai dadi anak sing bencoleng, geng-gengan, tawuran, do demo besar-besaran, paten-patenan. Naudzubillah imin. Aja sampai. Nggih napa nggih? Ya Allah, Bu. Dawuhipun jeneng Nabi ngeten, nggih, ancamane wong tuwa kok ora didik putra sing tenanan ngantek bocah bencoleng ancamane ngeten. Sok ben nggih mantaroka waladahu jahilan kana kullu dzambin hamilahu alaihi. Sing sapa wong iman utawi sapane wong taroka kang wis ninggal sapa man waladahu ing anake man, anake wong papasan umpamane nggih ditinggal jahilan dalam keadaan bodoh lenga-lengo kaya kebu, tegese ora dipahamno agama. Mongko oh iki antamane kana kullu dzambin amilahu alaih, kabeh dosa-dosa kelakuane maksiat sing dilakoni anak-anak panjenengan kabeh Bu Pak iku dikirimno nang gone wong
Wane sampean wis mati gledak neng kuburan Pak. Kok duwe anak gaene tukang mendem, tukang ngibing nang dangdutan. Kenapa ke? Ngono kuwi nek lagi ngibing karo mendem ngene iki sampean Pak neng kuburan langsung dijambak malaikat sampean dibijik-bijikno neng kuburan malaikat ngantek sak remuk-remuke ora leren nek anake sampean ijeh ngibing terus. Ya Allah, aku saiki senenganku mangkat ngaji. Nderek Pak Kiai, anak bojo padha tak jaki blandung-blandung. Telat. Ya Allah, waktuku kecil aku gak tahu yang mau ngilmungi. Black rata terus no. Ya Allah, ngeri kok Bu nggih. Hati-hati dosane anak. Balik nang nggone wong tuane. Betul apa betul? Betul. Mula sing hati-hati siksa geret malaikat. Mula sing dikon tobat saestu nggih. Sing do lagi maksiat ayo ndang do tobat, sing tobat tenan nggih. Aku iki wis tobat tenan, uripku pasrah ing pangeran. Iki kanggo Kang Mas Rebana dicatet lagu apik nggih. Judule Tobat Tenan versi Tambal Ban. Iki lek kula ngarang dhewe niki soalé. Aku iki wis tobat tenan, uripku pasrah ing pangeran. Luru ilmu ing pengajian, noto adi dandani iman. Tetet. Ora ana orjene tak orjene dhewe. Ana donya aja sembrono, aja demen angkara murka. Ngeling ana siksa neraka, larane ora kira-kira. Iki Indianan so jing tak kencak jing tak kencak jing. Isa ora? Ora iso tak dono ini. Ya. Ana donya aja do sembrono. Ndi ra muni-muni? Jing tak kencak jing tak kencak jing. Ayo tak buah. 1 2 3. Blang tak kencak jing. Nah, yuk. Ya. Oke. Demen angkara murka, ngeling ana siksa neraka, larane ora kira-kira. Emak jedor kor ayo ndang tobat lereno anggonmu maksiat. Emak jedor kor ayo ndang syukur supaya uripmu tambah makmur. Owe makmur, owe tambah makmur, owe tambah makmur, owe tambah makmur. Bladung blak. Sholatullah salamullah. Oh, alatu. Ayo vokale muni. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin
tenanan grupe iki kiai kondi kok koyo ngene. Ya Allah, iki kiai gieng iki soalé kok paham musik kok iso ora hati-hati sampean, ora cerdas ya kok ketinggalan zaman. Betul apa betul? Anak dididik tenanan nggih Bu nggih. Ben iso nyapaati wong tuwa, nyelameti wong tuwa. Ngandel karepmu orang ngandel nak digecek malah kan rasa no dewe ngaji karepmu orang ngaji anak digecek malaikat rasa no dewe blanggur jam piro iki Bu? Lah kok wis wengi jam 2:30 iki piye iki? Ya Allah, malih napa pun. Wong kene kok tandukan ya Allah. Wong kene kok Bu, tesih kiat. Sing ngisor do kuat kabeh. Ya Allah, wong kene kok kuat-kuat to, Mbah. Ya kono nang ngisor ya kuat sing dhuwur iki lho. Hei ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing paling penting sampean jangan menjauh dari para alim ulama. Ngoten nggih, para kiai, para ulama, para umara, pemimpin agama ya pemimpin desa kudu dihormati. Kudu menyatu nggih. Nek ulama karo umara menyatu, insyaallah desane kuat, aman tentram, sentosa, baldatun thayyibatun warobun ghafur toto titi gemah ripah loh jinawe toto titi tentrem kerto rahajo. Amin Allahumma. Anut para alim ulama, ojo sampai sampean iku mbangkang karo para alim. Soale sok ben nang akhirat sing iso sampean gondeli ya para kiai-kiai, para alim ulama. Ngono nggih ben ora salah. Rubah-rubah gedang lah nek nglampahi. Ngoten nggih. Aja sampe sampean kok gah aku wegah. Aja sampe wegah. Nek sampean wis krasa wegah, berarti kowe wis diganggu dening setan iblis sak andakane. Ndak ngoten nggih. Ngono nek bengi nyelengi nggih Bu nggih. Nek bengi nyelengi tangi. Sampean do tangi apa ora? Nek dalu nggih tangi. Lah napa? Malah WC are ibuke astagfirullahal maksudnya sholat sunnah ya Allah. Rino sedina wis mbut gawe kebak urusan donya, nek bengi ra ketang tangi bar tangi 2 rakaat nggo sholat hajat, sholat sunnah tahajud, dinggo istighfar, njaluk ngapura dateng Gusti. Ben selamat kaya Mbah Ki Ageng Bathok. Ngeten iki ahli tirakat. Sampeyan ya kudu duwe tirakat. Wong pengin mulya kudu duweni istiqomah, kudu gelem tirakat. Ngoten nggih Bu nggih. Nek dalu ra ketang istighfar ping 100. Nggih. Istighfar ping pira Bu? 100. Nek iso dilungguh njaluk ngapura dening Gusti Allah. Celengi terus. Istighfar ping 100 mulai dari sekarang. Nggih. Kanjeng Nabi sedina-sedinane ora tahu ninggal minimal istighfar ping 100. Mula ayo kita nut, kita ikuti. Ngoten nggih, istighfar astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullah. Saubengan tasbih. Insyaallah iso nggo nyelametke kula lan panjenengan sami. Amin Allahumma. Astaghfirullah Rabbal bara Astagfirullah minal khotoya Rabbi ilman wa wafiqni amalan solehah. Ya Allah Gusti kita nyuwun pinaringan panjang umur. Allahumma
Ya Allah Gusti kita nyuwun pinaringan panjang umur saged netepi ibadah lan syukur donya akhirat saged makmur astagfirullah Rabbal Astaghfirullah minal Rabbi ilman wa amalan sholih. Ya Allah Gusti kita nyuwun ilmu ingkang bermanfaat. Ya Allah Gusti kita nyuwun putra putri saleh salehah saged istiqomah anggenipun ngibadah mulya donya mulya akhirat amin ya Allah amin ya Allah sareng-sareng amin sedaya mawon ya rabbal alamin amin Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallallahu radhiyallahu tabaraka ta'ala wa sallallahu rasulina ajma'in alhamdulillahirabbil alamin hamdan dzakirin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan dzakirin hamdan syakirin hamdan ni'matin fi ni'amika fi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik Allahumma ya Allah ighfir lana dzunubana yasir lana umurana yasir lana umurana yasir lana umurana umurudini wa dunya ya Allah rabbal baraya Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'a wa arinal batila batila warzuqna jinabah Allahumma ja'alna wa auladana wa talamidana wa jama'atina min ahlil ilmi wal khair wa min ahlil Qur'an wa min ahlil dzikri wa min ahli sadaqah wa la tujalna wa ayyah minal syarri wa dhair Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan wal jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al maut wa rahmatan dal maut wa maghfiratan dal maut Allahumma amin alaina bi sakaratil maut wa najatan minan nari wal afwan hisab Rabbana zalamna anfusana illam taghfir lana warhamna wa tarhamna kunal mukhasirin Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'anhum Allahumma ja'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum khufratan min khufarin niran Allahumma anzil rahmatan wal maghfiratan 'alal qubur min ahli la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam irfa' lahum darajat wa dha'if lahum al-hasanat ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma ya Allah hasil maqasidana ya Allah hasil maqasidi panitia pengajian khol Ki Ageng Mbah Bathok menika ya Allah panjenengan berkahi sedayanipun ya Allah panjenengan lindungi sedayanipun ya Allah panjenengan paringi panjang umure kathah rezekine ya Allah panjenengan paringi munggah derajate ya Allah selamat donyane selamat akhirate barokah pengajian menika barokah ilmune manfaat ilmune ya Allah kesang istiqomah sama pecah husnul khotimah berahmat ya arhamar rahimin rabbana atina fid dunya hasanah fil ardi hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin sallallahu alaihi wasallam muhammadin sallallahu alaihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin syai'unillah lahumul fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Bapak Ibu sedaya ingkang sami rawuh mekaten ingkang saged kawula aturaken mugi-mugi wonten berkah lan manfaatipun nggih nggih badhe matur malih tapi wekdalipun sampun dalu mudah-mudahan sedikit apa yang saya sampaikan bisa
kita ambil manfaat dan barokah untuk kita semua. Amin ya robbal. Kurang lebihnya saking kawula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cik, cik. Monggo Bapak Ibu dipun rahapi punapa ingkang sampun kasediaken dening panitia kanthi mardika mardikaning penggalih. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu monggo sakwontenipun dipun rahapi kanthi mardika mardikaning penggalih menika sedaya saking sedekah sedekahipun Bapak Ibu ingkang derek hormasan lan derek hormat dhateng Mbah Ki Ageng Bakura ingkang mugi sedaya menika saged manfaat sumber barokah dhateng kita sedaya. Sholli ala Muhammad. Dumateng Rama Kyai Haji Ahmad Mujahidin SPDI kaula aturaken sembah matur suwun. Acara saderengipun nggih punika penutup saking kawula saking awal ngantos akhir nyuwun agungipun samudra pangapunten. Kula akhiri alfa minkum alfa ridha wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad.